Loh, ngene-ngene iki ben primadona, Din, ya apa ya sekitar ayo. Kone cek gurung rencana lho, Bulastri wis mengudara gitu ya. Iya, kan mangkane. Kon nek karo Bulastri ku sungkem ya, sungkem. Iya. Cara Bulastri ya iku mang lho. Kayak Semar iki lho, jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kondo ngono. Dadi iku dadi rumat sing bener Bulastri. Anu Bu, lari-lari ini sampean tuturi. Pun anu, mboten mentas. Nek mboten mentas sampean gebek kupinge ngono lho. No, monggo Bulastri, gubuk asmara. Ayo Cak Suwono. Aku pengen niki. Bawane Cak Suwono. Suara wedok tapi nih. Iki lho. Arep tagak. Lah iya, suara wedok ya. Iso. Engko Surya tak tambahi 10.000. Loh. Ya apa? Tergiur raga. Mbuh. Iki meneh gak ono tawaran iki pisan. Iya. Riko melok dalang dindi gak ono sing blobok kaya aku ngene ya. Enak tapi wis mati. Ono yang mati. Ojo nyusul sik ya. Gak ojo. Aku ambek Riko iku wis setelah selentemane luar biasa. Pas terus sampai suara gue. Iya. Ya tak Kak. Embuh lho. Wah aku sampean suwe gak melok Setya Manunggal. Aku kangen ngono rasane temenan. Iya tapi lak eling. Hah? Eling iya. Suwono bakul slentem. Tukang slentem. Iya lah. Apa bakul slentem tak do. Ayo bawa. Mingkar mingkur. Ayo ngadeg. Iki di syuting. Tak su. Di syuting iki mlebu internasional. Iya. Ngadep rono. Rono ae. Lapo rono, pemirsa ya ketok. Dadi umpama ana tentara Israel lagi istirahat perang nuri kok kayak hiburan. Iya, tembak modar. Ayo ngadep rono. Kon ngadeg kok tak tekno. Kon niku aja sia-sia rek iki. Mike kurang banter kok iki banter. Iki wong sepah iki, kudu wong sepuh, sepah. Tak cepakno iki lho. Lho. Ya, iya. Sudah. Puris rek ah. Ayo. Lakone kok kan cepet gede kodok. Melo. Iya, Mah aku. Mah. Ojo. Casu, gelem kudungan tak tambah 5.000. Iya. Iya. Kerekes tambane. Iki lho. Tak cepakno dhuwit. Siap bawa tagak. Iya. Tak tambahi kanggo Riko iku lho. 1. Iya. Lho, iki lho. Tambahi 15.000. Mas. Ayo nang kudungan lah. Ayo. Iya. Heeh. Iya, ayo Mbak. Satu. Alah. Wis ta lah, manuto. Enak. Nah, ayo dijemput, ayo. Sabono jaranan. Wis.
Wis aja dipaksa. Ayo bawa. Ambune gak enak sih ya. Iya. Kudu ngambune lebus ah. Ambune keringat murat. Alah iya. Ayo bawa. Iya, ayo. Nyingkar nyingkur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sih. Nyingkar nyingkur. Bok cengkok. Oh bener bos salah. Bener. Ini bocah gunung. Wewetan menyingkar nyingkur. Ya. Pengesat yang Aduh diguyu arek lali aku. Lelampahan kurang endel baleni kurang endel Nek model gak teko Mas. oh Tengah-tengah. Stres. kono lanange balen wedok nyel tresna najan ku oh iya buka rebab iki sampean sik terus bulastri Lo gak iso aku. tak tambahin 5.000 iki lho ya apa sanggane 5.000 iki abot Aku gak iso aku Yenli gak iso aku. hah Gak iso Yenli. Yenli terus iso ya apa ngombe sik Mimi Walah aku gak iso menyanyi. gak apa-apa mosok gak eling nek ngurui aku ngedok ngono iku lho Muri apa? lho gak eling Bu gak eling di antara kita iki ya apa are Aja melok-melok. ayo bocah gunung wis bocah gunung Natian aku Selamat malam pemirsa. Rumah Warna Jaya Pak. Inilah artis kita. Najan aku bocah Wes gak iso. ya apa? Diterusno. Lali. Yang sudah mengudara namanya juga sudah tercemar sejagat raya. Yang didatangkan langsung dari Kecamatan Wonosalam. Dialah Nyi Suwani. Pancen isih
dadak dadi lanang gak seneng aku. Kemayun nih lo seneng aku. Nangis sama kali-kali. Nangis lah, nangis sih. Ngono iku eling ambek sapa? Sembarang iku. Eling zaman malu ludruk. Hah? Zaman malu ludruk. Melok zaman melok ludruk. Ludruk tahun piro, Cik? Lu tahun 73 aku malu ludruk. Oh, 73. Gurung ono rencanae durung. Lah saiki apa ene atraksi rumah tangga sama? Gak ono, iya. Iki lho bro ono. Atraksi rumah tangga. Iya. Dadi apa pian? Dadi apa? Yo ngene iki. Oh, ngene iki. Iya. Oh. Iki lho, uru ono ya. Kader iki ya. Iya. Yo. Iya. Kowe rake Yai Suwani. Saya keronto-ronto rasaku nyawang sliramu Yai. Kelingan zaman semono. Sedih rasane atiku Yai. Sampun Mas nggih. Nggih, enggak. Hah? Enggak. Iya. Iki sawuk sik lho. Lho terus ya muni maneh. Allah selonto melon. Wis ah. Matur suwun Pak Dalang. Sami-sami monggo. Nggih, ngapunten yen wonten lepatipun Cak Suwono ya. Nggih. Sopo gak ketemu kok guyon-guyon. Riko lapo arang-arang dolen nang bedhok iku. Gak duwe bensin. Iyalah, ngomong aku ngene iku. Ayo Sekarsari mah. Nggih.
Joget sih, joget sih. Joget sih, ya. Joget sih. Kalau lo boleh kasih, bola nih. Iki malah kano pajak, kayak sapuni ro pajak. Pajak. Lah iya. Aja dikereceki nangis mulai aku tanggung jawab iki rek. Lutong ya lutong. Iya. Apa mang lagune sing dorong Bu, Gobuk Asmara. Iya. Nggih, belas tri. Iya, cara nangis mau tak tambah 50.000. Dikon nangis gak gelem. Aku kan njupuk dompet gak tido. Iya. Ojo dijejeki Mas David. Tekan alon-alon. Iya. Lah, nek megap-megap ngono culo, nek wis mari tekan maneh. Monggo Bu Lastri, monggo. Ditunggoki para sepuh ngene iki seneng ngono atiku. Wong cara ngono nek gak ngejak rombongan iki mboten katut njenengan ya. Nggih. Anu setunggal malih Sida Mukti.
Oh pelok, gak iso ya Bas. Ganti liyane ae apa ya Bas. Niki panyuwunane saking cacak kula, Basori Alwi. Iya, sik. Gak iso ya Bas pelok, ana peloke. Pun ganti napa ngoten lho? Napa? Selendru-selendruan, sing sigrak pokoknya. Apa, ayo. Sing nyanyi sampean maneh. Iya. Hah? Gak apa-apa, sampean sak njaluke gamelan selendru iso dadi pelok. Kanca-kancane ambek sampean gak isoan. Hah? Lewung ya, lewung. Lewung diguarap sing sigrak. Diselendrukno gak iso? Iso. Ayo. Tak ganteni lewung ya, Mas. Hatiku
Sampun. Pun boten wonten malih nggih. Boten. Pun ben nanggap maneh. Nggih. Nggih. Wis tak rombongan kula ngaturaken kenging paksami bilih wonten pentak lentunipun. Sugeng pepanggihan sanes wekdal nggih. Wis Guru, ayo cung ditutupno wayangane iko kok kaya ndaramu Baladewa karo putra-putra Pandhawa ririne kok kaya teko ngendi cung teko Gunung Sari rupane. Ya was.
sujana kang winengku sujana semoning driya wong anom nyandak lungit kala becik kanjarane begegek ugek umbel sak tulita lae ndara kula Gus Prabu Baladewa den dos pundi krampungane niki mangke ngene Semar Kakang Semar sliramu aja sumelang babakan kahanane para Kurawa kang ngluruk marang Karang Kadempel. Mestine perkara iki bisa dirampungi karo putra-putra Pandhawa. Nggih. Gatrika Antareja uga Antasena kaya ngapa anggonmu nyambut gawe balekna para Sata Kurawa. Lho ninggih Prabu. Sayalanipun para Kurawa kalau sampun kawon mangsah jurik kelawan kula Kakang Antareja ugi Adi Antasena. Inggih Bapak Prabu, inggih Bapak Prabu kados mekaten. Ya Pakde, para Kurawa ngono apa karo anak-anak Pandhawa kalah apa maneh arep mateni Kakang Semar. Wong Kakang Semar jimate para Pandhawa. Durung yang mungsuh bapak-bapakku Pandhawa. Ya syukur yen kowe mangkono nggir. Kakang Semar, wonten tinimbalan ingkang dawuh, Gus. Sanyatane dak sawang-sawang ana ing Kalanggan iki Karang Kadempel kok kaya-kaya beda. Beda kados pundi, Den? Bedane Karang Kadempel ana ing wektu dina iki katon resik, katon padhang. Apa Kakang Semar ndarbeni gegayuhan? Apa Kakang Semar ana ing dina iki ndarbeni gegayuhan sing bakal kok jangka ing dina iki, Kakang Semar? Nggih. Sayatane leres sanget dawuh jengandika Prabu Baladewa. Ing Kalanggan iki mumpung wulanipun wulan ruwah. Nira Semar arsa resik-resik bangun desa, Den. Bangun desa tegese kaya ngapa? Yen tak sawang Karang Kadempel iki wis tentrem, wis ayem. Kabeh tatanane wis apik. Apa maneh sing perlu dibangun kelawan Kakang Semar? Ngenten nggih, Gus. Tiyang urip, tiyang gesang wonten ing alam padhang punika yen to ngupaya kabecikan boten kenging mandheg yen to wis rumangsa apik. Wonten dawuhing para winasis. Wonten dawuhing para winasis ingkang nate kula pireng, kabeh sira age-ageo api-api ana berlomba-lomba ana sajroning kabecikan. Niku dawuh ingkang cara ngonten nate kula pireng. Kaya mangkono Kakang. Nggih. Lan wonten dawuh malih. Nek wis ngupaya ning kabecikan, sliramu iku aja bakal mandheg. Sliramu kudu syukur sapa sing syukur marang kabecikan kang wis den wenehake Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah inggih tiyang menika ingkang bakal dipun tambah nikmatipun. Lan suwalipun sinten ingkang kupur, sinten ingkang boten syukur, mongko laknate pangeran menika luwih ageng wonten Gus. Kaya mangkono Kakang Semar. Nggih. Tiyang gesang wonten ing alam padhang menika mboten ing sakarepe dhewe. Kedah cara ngonten lumaku wonten ing
prapatan kang sampun dipun atur agama lan negara. Mila yen jenengan tangglet punapa ingkang dipun bangun dening Semar Badranaya ing dinten menika. Ingkang kula ajab Karang Kadempel menika sampun resik wonten ing lairipun lah. Wonten ing mriki tatanan batinipun para masyarakat Karang Kadempel ingkang badhe kula tata. Bakal kula tata sing kirang apik, bakal kula bimbing supados dados sae, sing sampun sae kula semangati supados tambah sae. Aja nganti ana cecongkrahan oning Karang Kadempel iki. Pembangunan niku mboten namung wonten ing wewangunan dalan lan sanes-sanesipun ingkang katon ing netra. Nanging pembangunan menika kedah dipun bangun ugi batinipun. Sedaya kedah selaras, sedaya kedah seimbang antawisipun lair lan batin. Pernatan kedah dipun ginakaken pernataning agama ingkang utama lan pernatan negara minangka paugraning manungsa urip wonten ing masyarakat, Gus. Yen to paugeran agama lan negara menika dipun tindakaken kula kinten boten bakal wonten cecongkrahan antawisipun samining manungsa. Boten bakal wonten manungsa ingkang tumindak culika kelawan janma sanesipun. Ugi boten bakal wonten colong kinolong lan tumindak culika sanesipun, Gus. Oh, kaya mangkono Kang Semar. Ya. Yen kaya mangkono tak rumangsa gegayuhane Kakang Semar iki becik. Mula saka iku aku melu nyengkuyung apa kang dadi gegayuhane Kakang Semar. Nggih ngaturaken genging panuwun, Gus. Mila saking menika, sumangga wonten mriku wonten pawon rumiyin. Lah niki wau para ibu-ibu PKK sampun masak Lah, sinten? Nika sing ndugi nika sinten lho. Terus ndara-ndara putra Pandhawa kala wau Kurawa sampun nyingkrih. Kok menika wonten ketebang-ketebang Patih Sengkuni punika. Lho, iya Kakang Semar, iya. Sawetawis ngasung-ngasung mriko rumiyin ya Gus. Iya Kakang Semar, Yo Semar. Yen boten pangling niki kados
Patih Harya Sengkuni kelawan Prabu Duryudana. Wonten wigatos menapa Den rawuh wonten ing sudung kula mriki? Iya Kakang Semar. Sayektine ing rikalanggan iki yen sira nyumurupi tak rungokno dawuhmu tekan njaba mang. Para Kurawa ing dina iki kepingin dadi wong becik. Kurawa ing dina iki kepingin dadi wong apik. Mula saka iku Kakang Semar kersa tumeka ing negara Ngastina kana. Supaya Kakang Semar gelem menehi lan gelem sabiyantu menerno para wargana ing Ngastina kana sing apik supaya dadi apik. Yo Semar pancen bener apa kang dadi dawuhe Paman Sengkuni. Kados mekaten Den. Yo Semar. Kakang Semar. Wonten tinimbalan ingkang dawuh Ndara Baladewa. Sliramu wis tak kandhani ana ngarmang. Iling-ilingen ya Semar. Nggih Gus. Lho. Angger Prabu Duryudana nggih. Wonten tinimbalan ingkang dawuh Paman. Kok Prabu Baladewa sampun wonten mriki nak. Nggih Prabu Baladewa nggih. Nggih, wonten dawuh napa Paman Sengkuni? Jenengan wonten mriki kala wau sampun dangu napa? Lho, wong kula ten mriki niku ket esuk sampe suwana nyanyi wau kula ngertos are. Suwana nyanyi. Nyanyi lagu napa nak? Loh, ya napa Mas? Kala wau bawa kubuk asmara dikengken nyanyi lagune boten saged. Ning malah milih nyanyi bocah gunung ngonten njaluk buruan rokok Surya Rolas gitu. Nggih arang-arang nak niku nak. Nggih Prabu Duryudana nggih. Boten tinimbalan ingkang dawuh Paman. Niki mboten sampun konangan napa nak. Lha nggih menika Paman. Kaya ngapa Kakang Semar? Kang dadi gegayuhane para warga Ngastina kang wis tak aturake mau. Nggih. Ngenten nggih Gus. Sumangga dirantos keputusanipun wonten Jawa rumiyin. Kadose niki wau wonten bakal wonten dayah lho. Sumangga kula aturi ngrantos rumiyin nggih Den. Iya Kakang Semar. Tak ajab sliramu gelem menyang Astina ya Kakang.